kan beda niat saking madani wis mau pakan itu bobo sebisa mati atur buatan diri bobo Hernowo Joko Juwanto Son Boyolali nyemanggaaken atur pangandikan pasrah kalenggan menika dirinci katur dumateng panjenenganipun Bapak Hernowo Joko Juwanto minangka sulih sarir saking panjenenganipun kadang pisan manggundun tumuli samapta gati sawigeng diri ugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Karjo monggo samapta gati sawigeng diri kalenggan menika atur pangandikan pasrah katur dumateng panjenenganipun Bapak Hernowo Joko Juwanto manggundun sasono ngunandika tumunten katur endi Pak Jokone Pak Joko enci monggo Pak Joko Mbak Karjo bang siap-siap iki ingkang manggihaken mengke ingkang ndongani Ibu Surati oh nggih niki kula bagian jenengan sinten asma Pak Karjo. Pak Karjo mungkin jenengan nampi Pak. Nampi. Lah ingkang pasrah pundi? pangapunten katur dumateng panjenenganipun Bapak Hernowo Joko Juwanto ingkang atur pangandikan pasrah monggo Bapak piye to ki enek ora to niku pengiring pripun? pengirim leben mboten napa-napa Pak Pondek mau nggih katur dumateng Bapak Joko Juwanto sak pengiring pengarak pengiring penggombyong dek mau wis tak aturi ora mlebu-mlebu ya Allah Pak Joko
Monggo. Ji. Ya Allah ya Rabbi. Wah kesuwen. Monggo dipanggih nirian mawon. Ngene Ji. Srokal nggih. Panggihipun kaki nimanten kakang kula. Allahumma sholli ala sayyidina monggo manggihaken kaki nimanten. Allahumma sakirli mahabbati mawadati warahmati Qadril hajati nasr min Allah wal fatih qarib
Dur binayang lemak sono sajuru-juru juru satu mandulu ulat dinding lumayan makin lumayan kali kan berikut Bapak pisang kadang jeru ingkang menggahkan temati soho dumateng sanes Romo ibu pirang-pirang kau versi surat kartu hati aku tadi bersusu nama aku boleh kita pencatur tak kalau rambut hari kalau semangat lulus niskala tan manggih pambengan skara-kara dhawuhipun kaki soho nindit manten kalenggahan punika nerinjih awit donga saha pangestu atika samiduh para pepundhen awit kadang pisan sampun kepareng rawuh kalenggahan punika iki nek mapake apa ora nek pisane wis teka niji para tamu kakung putri para pinisepuh para pepundhen ingkang dahat minulya ing budi kalenggahan menika niji tumuli kalaju upacara kerobongan jangkep kawiwitan upacara bobot timbang traju ing mangke tumunten upacara sembah kalbu ugi mboten ndang katalumpen sungkem dhateng Rama saha ibu kekalih kalenggahan punika saderengipun foto monggo nggih para tamu kakung putri para pinisepuh para pepundhen kang dahat minulya budi nggih handika sami sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi nikmating kayun seksamaning budi lan karsa miwah lelenggahan kantos dumugi purnaning gati kalenggahan punika nggih Putri Demase nggih ndang kembali semula para tamu kakung putri para pinisepuh para pepundhen kang dahat minulya ing budi saderengipun kerobongan jangkep ugi sungkem pangabekten dumateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu tumuli kawiwitan waos sing ayat suci Al-Qur'anul Karim katur dumateng panjenenganipun Bapa Turmudi katur dumateng panjenenganipun Bapa Turmudi monggo den tumuli samapta gati sawege ing diri kawaos sing ayat suci Al-Qur'anul Karim dumateng Bapa Turmudi monggo den sasana miwah swasana kawula aturaken sacekapipun Mas Turmudi sering kira aja ilang mboten wonten wis dicatet Mas Turmudi ya rene rada cepet to Pak nggih jarene engko jam 11:30 kudu rampung nggih monggo lenggah mriki Pak
Ngobrol sendiri. Pun mungkin. Proses singkat mawon Pak. Itu proses singkat mawon. Rasa tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. وبما أنفقوا من أموالهم. والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع. واعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. وإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العظيم. آخر القرآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keranten wawasan Al-Qur'an menika mugi-mugi tumanduk dumateng kaki saha nini tepanten kekalih estu dadosa keluarga ing tuhu sakinah mawaddah warahmah, estu cedhak celak wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sumrebahipun dumateng kula handika samiduh para pepundhen wondene hadicara salajengipun ninjih atur sungkem pangabekten dumateng Rama saha Ibu
ing mangke tumuli kalaju nerinjih upacara kerobongan jangkep mekaten Ibu wonten ing hadicara upacara nerinjih sungkeman atur pangabekten dumateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu nerinjih ing mangke panglolo sing ponang dubung saking gigir walikatipun kaki temanten putri pribadi mekaten nerinjih katur dumateng kadang-kadang hadroh monggo wonten ing hadicara sungkeman pangabekten dumateng Rama Ibu nyemanggaaken dumateng panjenenganipun Ibu Solikah monggo Kanjeng Ibu monggo samapta gati sawegung diri sungkem atur pangabekten dumateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syami wa Katur dumateng Bapak Kanjeng dipun siapaken para kadang sinoman samapta gati sawegung diri kene kere bocah ayu anakku kula ngaturaken sugeng bagi pangapunten wis kono-kono iki rampung siniramu putih marang ya kang luhuren putih engkang hangu kereci wala
kang agung pangorbanane asung pituduh luhur rina wengi tansah hangesti mereh rahayune putra lulus kang kinayo sadaya ribet rupeda linambaran kanthi sabareng panggale tuku pantesi para tamu kangkung miwah putri kalenggan mriku atika sami tetep sikit sala lengan kanthi nikmat ing kayun seksamaning budi lan karsa miwah lengan ngantos dumugi purnaning gati hargenipun kaki ninit temanten sungkem matur pangabekten dumateng Rama saha Ibu ugi kerobongan jangkep sampun karampungan bila pengatan rinci ugi mboten nandang kata lumpen rinci dumateng para widaya julati sampun ngaturaken atur pambujuk krami katur handika sami dupur bebunden menggondun sugeng hangrahapi ingkang sakeparingipun mekaten rinci wonten ing hadi cara salajengipun rinci tedhak pinetha putu rinci kawiwitan saking para sanak kadang ingkang mijil saking Boyolali rinci pengarak pengiring pengombyong temanten saking Boyolali dan rinci kawula wasaken sepisan kewala mangke ingkang marandhitaken panjenenganipun Bapak Joko ingkang supados nglajengaken sinten kawula ingkang kepareng foto penganten. Rinci kula wasaken keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Marso sekalian garwa. Saking Bapak Marso sekalian garwa. Mboten ada kata luben rinci katur dhateng panjenenganipun Bapak Wito Pareng sekeluarga. Pareng napa pareng nggih? Pareng nggih. Nggih. Ugi mboten ada kata luben rinci Bapak RT Pak Dodo Gondrong nggih sekeluarga. Pak Dodo Gondrong sekeluarga. Ugi mboten ada kata lumpen katur dumateng panjenenganipun Bapak
Hernowo Joko Juwanto sekeluarga, Bapak Tamu Suyatno sekeluarga, Bapak Narno sekalian, Bapak Narjo sekalian, mboten andhang katelempen Ibu Sri Wahyuni sekalian. Niku enten tulisan yang lain menyusul. Dan injih mangke katur dumateng pun Bapak Joko ingkang supados maranitasaken sinten kewala ingkang kepareng katur nun injih mekaten foto dumateng keluarga temanten. Dan injih kawula ajengaken anggenipun maosaken rantaman mriku nun injih kalajeng keluarga temanten putri lan injih saking jenenganipun Ibu Fitri sekeluarga kasuwun foto sak sampunipun keluarga agung saking Boyolali mangke kalaju keluarga agung saking Banyu Biru lan injih jenenganipun Ibu Fitri sekeluarga, Mas Wildan kalih Mas Rian sekeluarga lan injih ugi mboten andhang katang lumpen Bapak Sirin sekeluarga, Ibu Asyah sekeluarga, Ibu Sini sekeluarga, Ibu Siran, Bapak Siran sekeluarga, Bapak Di nang kene tulisane Di iki di sapa, dimantau napa dinapa napa dibeleh dibeleh nggih katur dumateng jenenganipun Bapak Di sekeluarga, mboten andhang katalumpen Bapak Min ugi mboten andhang katalumpen keponakan-keponakan sedaya kewala nggih saking Banyu Biru ingkang maranitasaken foto ing mangke keluarga Banyu Biru Bapak Karjo monggo dipun maranitasaken keluarga saking Banyu Biru ugi keluarga agung saking panjenenganipun kadang besan Sarimpit Bapak Darno Ferebrianto Ibu Sri Partini lan injih ingkang maranitasaken ing mangke Bapak Hernowo Joko Juwanto mekaten wonten ing hadicara tedhak winata foto lan injih katur dumateng kadang-kadang ikhlas monggo nggih jan aku ya gumun ngrasakne heeh penyanyine jan Jami
sedaya keluarga ingkang tembang